Tanduran kok ora ono sing urip piye? Duit kok mbuak nganggur. Ajur. Wong ngene cah. Tak dolan gone anam, njaluk solusi penake piye. Assalamualaikum. Wong apa ora iki? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki aku, Sopo? Gondrong. Kowe ndrong. Mlebu ndrong. Piye? Tumben ae dolan rene. Iya, suwe ra ketemu kowe kok. Karo silaturahmi oleh apa ora? Yo lah, silaturahmi kok ora oleh. Ah iya. Lah napa? Iki lho, ini iki pengen bahas sawah. Sawahmu piye? Sawahku dadi apik iki. Dolngas panen aku. Duh. Dolngas tuku mobil aku lho iki lho. Wah, wis nggak iri wong ae keku. Lho lah sampe piye re? Nah, iki. Sawahku iki lho wis ra dadi kabeh. Kenapa? Pangan wereng ta apa? Wis menawa. Mumet aku. Mumet kenapa? Lah piye? Lah aku wis ngentoro dhuwit pirang juta. Lho berarti dingi ke mebang ya? Iya lah gedanani sawahku iku. Lah tani cilik kaya awake dhewe iku. Nek ora nyelah bang apa ya iso. Ayo Yo lah ngono kok mebang lho. Lah piye? Ngene iki ya isone nyelah bang. Tak kenal lo piye karo wong? Kenal wong. Yo, Wong sapa? dukun. Waduh, iki. Ngomong jebere banter abapem lho. Aku sikatan deh main kan. Maya ambune kok batang. Piye? Dukune jigos. Aku tenanan iki. Siraku Aku mumet. tenanan iki. Masa solusi piye? Mau cak wong ning ndi? Tak kenal lo dukun yang ngene lho. Wah lah, dukun. Iya, Iku tenan apa ora? lu tenan, ngene lho dukun. Iso dadekno sawahku subur. Ora trimo subur. Kira kemi lho. Jentet munggah ngono iso. Aja terus karo irung enak. Lah piye? Jos Aku tenan kok. iya aku serius. Lah aku luwih serius tenan iki. Piye, penake piye? Saya mangan dukun wes. Dukun yang ngene tenan lho. Tenan apa ora? Yo tenan. Iki aja gita-gita lho, iki aku tenanan. Lah ya tenanan kok. Wes apa ngene tenan dukun ya. Apa sawahmu dadi apa perkara dukun iku? Yo tak imbui kok kono. Wah. Lah piye ra ngono. Tak rugi aku kok. Roh dukun ora ngajak-ngajak. Masa iki lagi kondo. Lah piye ayo tak terno saiki. Ya saiki mangkat yo. Hah? Hei, lawane kok anyep yo? Jangan ninggal sarang sopo. Iya nang, pas aku mau juga anyep ya. Lo mas dukune. Iku. Yo. Iya. Kok medeni ngono yo? Lah pengen sawam subur pora kok malah. Aku tek wedi son. Sarang aku gede deh. Merinding aku. Apa-apa, pengen sawam subur Apa apa yo? Iya. Yo saya. Mbah. Mbah. Mbah Jambrong. Ono wonge pras lho. Meneng ae. Mbah. Mbah. Mangga. Niki lho, Mbah. Mbah. Anam, Nggih, mlebu. nggih.
Monggo. Nggih. Nyong. Nggih. Dukune model ada kayak diarangan ngene. Bem Sing rawat. lambe maton Ini lho. Ayo do rasan-rasan. Ayo. Mboten Mbah, mboten. Aku ki mau nek do rasan-rasan. Kok sik ya. Aku tak ngajak omongan karo Nggih, Mbah. barongan iki sik. Iki iso dijak omongan iki. Iya, Mbah. Gak percaya mesti. Nek aku saurene, Mbah. Heeh, kene kowe Biasa. percaya kowe. Iya. Mosok to, Mbah? Kowe lesu apa ora? Mboten, Mbah. Sepuluh ya, Nam? Wih, anu. Iya, Mbah. Apa Iki ana tamu ya. Tembih Mbah Jambrong. Bosan. Mbah Jambrong diwangi ya ngger ya. Tembih Mbah. Mandek nih nyauri. Iki tenumane mbek aku. Ya. Aku bet kok. Derena napa nam? Niki le, Mbah. Sawae niki pengen disuburke, Mbah. Disuburke. Nggih. Kenapa? Saurunge busur. Ora, Mbah. Panen atau panenan, Mbah iki, Mbah. Oh, ngono. Piye ceritane? Doke aku. Dono iki lho. niki lho, Mbah. Kula kan nanduri pari teng sawah. Nggih. Mbah, pirang-pirang tahun niku gak ana diadi, Mbah. Alah, siraku ngeluh, Mbah. Terus aku njaluk tulung anam dijak mriki, Oh ngono. Dadi tanduranem ki rusak kabeh. rusak, Mbah. Entek duwe akeh. Walah. Serakan warai, Mbah, sakeh duwe entek iki nyemplung. Mesti mek bang kowe. Ayo. Lah kok ngerti, Mbah? Dololo. Barongan ora percaya neh. Dek mesti mek bang to. Tembih Mbah Jambrong. Ora. Ya, macam-macam kowe. Nggih, Mbah. Saiki sing pok jaluk piye? Nggih, ngeten lho, Mbah. Pengin kula nggih sawah kula dadi kaya ngene anam. Subur dadi ora duwe, Mbah. Sawan piye nam? Kula delungas panen iki aku, Mbah. Sing tak suwuk kae Iya, delungas sampe tuku mobil aku nek panen iki. mobil. Heeh. Cuk aku tumpak ya. Wala aja mubeng-mubeng kok, Mbah. Ki pengen kaya iki. Mbah pengen tuku mobil, Mbah. Iki tuku mobil masa aku gak tuku mobil. Ki pengen nyeluk mobil. Mbah, apik. Nang pasar akeh pating grandul. Lho, aja, Mbah. Mobil-mobilan. Nah, Ya wes aku tak njaluk tulung iki sing melok aku iki tak takokane sik ya gelem nulungi apa ora. nggih, Mbah. Soale engko nek aku gelem nulungi gak gelem nulungi lho beda ya. Barongan Dalem. iki tamune njaluk tulung kowe gelem nulungi. Gelem Mbah Jambrong. Oh gelem. Ambek tak pikir sik ya. Tapi dirungokno Nggih, Mbah. nggih. Nggih. Tak pikir sik. Awas. Mas. Donen. Semangat. Apa niku? Ngono ya, Mbah. Ambune. Tak nyemot tutut. Tut barang. Rodok sendek iki, Mbah. Sing nemokno iki. Sing iso nemokno perkarane sawam dadi dhuwit iki. Nggih, Ya. Nggih. Mbah, Piye? sawah ekon ngedol ben dadi duwe. Oh iya. Terus piye neh? Donone. Gondrong raine ben gak semrawut. Oh. Nggih. Sing jaluk udut sithik. Oh, udut. Iki dadi ngene. Tut barang. Iso Kemenang ae. rokokan. Nggih. Iki ngene, iki Nggih, Pak. mang ngandani aku, ya. Nggih. Nah, kowe kan kepengin sawam dadekno dhuwit, Nggih. ben tanduran ben dadi subur, Nggih. ben iso tuku mobil. Nggih. Ya, tak dohno carane.
Pripun, Mbah? Kowe nemoni bakul sawah. Nggih. Ya, sawah dol. Kuwi iso ndadekno dhuwit. Dadi tanduran subur kabeh, mabur kocar-kacir dadi dhuwit. Piye? Ngoten, Mbah. Wis kono balik. Nggih, nggih, nggih. Nggih, Suwun, Mbah ya. iki napa tamune balik ya? Oke, Mbah. Wis. Mbah niki enten anu. Nggih, sepurane nggih nek mboten anu. Nggih, mboten napa-napa. Pun Nggih pun kula tak pasurian nggih, Mbah. nggih, salaman nggih, nggih. Nggih, Mbah paring riyen. Hati-hati Nam ya. Nggih. Engko ditok omahe dikandhani tenan. Iya, Mbak. Carane kae piye ngono didono ya. Siap. Tapi pesenku aja do rasan-rasan. Nggih. Nek kok rasane iki aku roh. Nggih, Mbah. Heeh. Mangga-mangga. Nggih, nggih. Heeh. Ku mang dukun bener apa ora? Nek solusi kok malah sawahku ngedol. Wah, ora beres iki. Lho. Kowe ana apa kowe? Ana apa? Jamrong dirasani. Oh, iya. Dong rasane aku iki. Ya wis ya. Hop, aku tak sing merorono ya. Nggih, Mbah. Lah ya ta. Deng rasane aku to. Aku mau nek ngono kuwi. Dadi wong ya aja rasan-rasan, gak elok. Siji meneh. Aku iki pancen wong jaduk. Aku iki wong pinter. Cuma nek njaluk rejeki kuwi aja karo dukun. Nggih, Mbah. Musrik gak pareng karo sing kuwasa. Lah wong aku gak tau ndisiki kersa. Sesuk meneh rejeki apa wae, tanduran apa wae sing rusak njaluk sing kuwasa ya. Nggih, Mbah. Awakmu dhewe ya tuku abuk. Parine ben subur, ben seger, dadi panen iso tuku mobil tenan. Ngono? Ya? Nggih, Mbah, nggih. Kowe ndrong. Mlebu dong. Be. Menake piye? Ben sawahku iso guys dadelo dhuwit. Lazar.